Bismillahirrahmanirrahim. Yas'alunaka madza ukhilla lakum. Qul ukhilla lakumut thayyibat. Wa ma 'allamtum minal jawarihi mukallibina tu'allimunahunna mimma 'allamakumullah. Faqulu mimma amsakna 'alaikum wadhkuru ismallahi 'alaihi wattaqullah. Innallaha sari'ul hisab. Yas'aluna padha takok sapa niki Yahudi Madinah. Karena ayat niki Madaniyah, jadi tentang tiang-tiang Yahudi Madinah sing takok ka ing sira ya Muhammad. Utawi diartekno yas'aluna padha takok sapa tiang Islam, tapi nggih tiang Islam yang karena bersinggungan sama Yahudi Madinah. Ka ing sira ya Muhammad tuhe Muhammad. Madza ukhilla lagu, madza ing apa ukhilla kang den halal napa malah maring wong akeh tiang Islam lan tiang Yahudi. Minato ami saking panganan. Kul ngucapa sira Muhammad, ukhilla lakumut thayyibat. Ukhilla den halal lakum kedhi sira kabeh apa at-thayyibatu, barang-barang sing apik. Sing boten gadah resiko gak duwe bahaya. Ail mustalazatu, dise barang-barang sing enak. Wa ma alamtum lan halal apa perkara utawa buruan. Alamtum kang mulang sira kabeh minal jawarihi kang pira-pira hewan pemburu. Ail kawasibi tekse pira-pira hewan pemburu. Minal kilabi sang pira-pira asu. Ini ngaji Quran, orang ngaji wong madzhab fikih. Wasibailan satu galak, misalnya nganggo serigala napa nganggo napa. Watairi lan nganggo manuk, misalnya nganggo manuk garuda napa bidu napa alap-alap. Oleh mulang hewan pemburu mukallibina hale nganggo standar ulangan asu. Ini ku dadi mukallibin niku saking kata kalbun artinya asu. Iku lho tak cerita ilmiah. Asu niku ya asu anjing. Di anjing itu mulai dulu dikenal hewan yang paling mudah diajari, paling mudah diulang. Sehingga Quran istilahkan hewan pemburu niku istilahnya apa? Wa ma alamtum minal jawarihi napa? Mukallibin. Hewan-hewan yang telah menganjing gitu. Artinya yang sudah punya tabiat kayak napa? Anjing. Ya, jadi kalau tak cerita ilmiah, tapi cara fikih hanya salah fikih kita. Jadi riyen mulai Nabi Nuh sampai Nabi Muhammad itu asu itu tidak punya problem. Di sahabat tidak ada asu kata. Ini asu penjaga kebun, penjaga ternak, ada nopo ternak lah. Dia nak tiang ada ternak kuata. Orang-orang nopo jenenge bedui-bedui ya ada ternak kata. Singking jaga sangka serigala nopo asu. Ini orang apa-apa, mboten enten masalah mbek asu. Sehingga istilah Quran ketika ditanya, ya Muhammad, sing halal iku apa wae? Jawabe Allah, mat kandakno sing halal itu sesuatu sing suci ini. Atau hasil buruan dari hewan yang sudah diajari. Atau hasil buruan dari hewan yang sudah diajari, di mana hewan yang sudah diajari itu sepandai anjing. Napa mukal. Tapi Imam Suyuti luwih ekstrim, nyontokno ndak standar anjing. Asulah ora apa-apa. Mulane mriki tafsir ail kawasib minal kilab. Nggih. Lho ini ngaji lho, ini ngaji tafsir. Ail kawasib minal kilab. Wasibak wa thairi. Iku kula terangno. Dados kula tak nerangno fikih. Anjing itu enggak pernah najis dalam semua periode. Iku kula terangno niki, Pak. Dari kiai sing entek terus dari ilmu kelas tinggi. Anjing itu enggak pernah najis. Sehingga dulu itu udah asing. Orang uji anjingnya Ashabul Kahfi ya udah asing. Memang enggak pernah ada masalah dengan anjing. Enggak pernah ada masalah dengan anjing. Sampai periode sahabat tabi'in, rata-rata sahabat yang punya anjing. Bahkan banyak sahabat yang duwe keyakinan nak asu wis ngrumat wedhus 100. Iku sing siji hadiah asu iku kon mangan. Mergo minangka wedhus utuh dijaga asu sangka serigala. Jadi dikeki napa? Hadiah. Lah Quran istilahno nggih ngoten, wa ma alamtum minal jawarihi mukallibin. Nah niki sampean ngaji tafsir dan saya baca di depan sampean. Artinya saya jujur, tak waca ail kawasib minal kilab. Iku hewan-hewan pemburu minal kilabi saking napa? Pira-pira asu.
Nah ini bayarno masa lalu. Di sahabat riyen nak kepengin entuk kidang utawi kepengin entuk buruan rak anjing diulang kan ngejar napa kidang. Nggih. Lah cara fikih niku kan hewan halal niku kalih. Disembelih secara syar'i. Dipotong secara syar'i ngene sampean sembelih. Nomor kalih yang mati karena diburu atau kena panah. Jadi misalnya sampean kidang melayu sampean panah mati niku halal, gak usah disembelih. Nanti kira-kira kurang atau betul hukum manusia atau diburu hewan yang sudah terpelajar dilatih itu ya halal jadi gak usah apa disembelih itu standar makanya ketika Nabi ditanya yang halal apa saja yaitu yang disembelih dan yang dicengkeram oleh pemburu yang sudah dilatih wama alam tu minal jawari jadi ana bidang melayu tawi wonten napa riyen kan kata sapi liar melayu napa blibes napa melayu sampean panah mati halal atau sampean tangkap lewat hewan napa dilatih yang terlatih. Lah itu Quran itu sirine itu contoh nasu wa ma alam tum minal jawarihi napa mukallifin hewan-hewan yang terlatihnya sudah kayak anjing. Ini kalau cerita ilmiah, enggak usah nganggo madzhab Syafi'i. Wae kalau cerita ilmiah. Mau terus mitos tentang anjing itu berlebihan. Ini termasuk Ashabul Kahfi. Juwenenge Ashabul Kahfi itu 7. Wasa minuhum kalbuhum. Semua wong macam-macam. Ora roh jenenge lha kok ditulis ben marah kobong, musalmina tamliko semacam-macam. Tapi lewat semono tengahe paling keren itu Kitmir, termasuk. Tapi ketika periode Syafi'iyah, bukan Imam Syafi'i. Ketika Imam Syafi'i itu masih banyak orang rumah tasi. Ketika periode Syafi'iyah dan kebetulan mazhab Syafi'iyah itu yang paling dominan di Indonesia. Wong darane asu terus najis. Nggih, darane asu terus napa? Najis. Konsekuensi dari darane najis dijauhi, diburu, dibunuh. Wong cilik kula mateni asu ngrasa ibadah. Jadi desa kula ora ana asu. Ya, untuk konteks Indonesia memang itu. Desa kok ana asune berarti daerah Abangan. Nek ora ana asune daerah san. Jadi buru asu ngrasa napa? Ibadah. Tapi di saat yang sama santri yo mengakui nak kewani Ashabul Kahfi jenenge napa? Asu. Yo ngakoni nak kewan paling pinter napa? Asu. Napa malah intelijen napa kepolisian napa badan narkoba tetap ngakoni hewan paling mudah diajari napa? Asu. Hargane asu niku sudah juta, 100 juta iki mboten tak tengene Rusia. Asu-asu yang sudah terlatih kangge narkoba napa-napa regane napa? Atusan juta. Itu jelas membuktikan ilmiahnya Quran karena Quran sendiri ngakui hewan terpelajar contohnya apa wa ma alam tu minal jawarihi apa bukan itu makanya saya bilang tahu-tahu kita bodoh yaitu tadi ketika mazhab Syafi'iyah itu menganggap asu itu najis itu terus kita lupa khawasul kalbi sirine khawasi asu keistimewaannya padahal itu hal yang tidak bertentangan. Kalau asu itu betul pinter dan istimewa, bener atau darani najis, ben rambut sembelih jadi ternak. Nggih mboten. Justru barang istimewa ora perlu dibunuh nggih mboten. Karena istimewa. Lah nek asu halal koyo ana pitik malah disota sate malah cepet entek. Sate jam. Tapi teng mriki Imam Suyuti termasuk orang yang secara ilmiah itu jujur. Beliau itu mazhab Syafi'i. Tapi dalam hal yang kayak ini beliau itu bebas mazhab. Hurri orang yang tidak bermazhab. Makanya beliau tetap nafsiri ayil kawasib minal kilab. Kilab itu jamae kata kalbun. Artinya ya asu tenan niku ya asu sing sampean buru sing ngrasa ibadah. Nah sampean tangklet. Kenapa mazhab Syafi'i itu menajiskan? Niku asline khilaf. Sing jelas tek ini ngaji ilmiah. Ora urusan cocok ra cocok. Menurut sampean cocok ya ora ilmiah. Asli teks hadis tentang asu najis niku rak Nabi nate ngendikan idza walagha ina ahadikum al-kalbu falyasilu napa sabat. Nah Adam dijilat asu. Istilahnya Nabi asli lho. Takokno sing nate ngaji. Istilahnya idza walagha nggih mboten. Kalau Adam dijilat asu. Takokno sing nate ngaji fikih. Istilahnya asli lho. Teks hadis dadi ndak fikihnya lho nggih. Ya ben. Teks napa? Hadis. Istilahnya idza walagha ina ahadikum al-kalbu fal yasilhu napa? Sabat. Kalau anjing itu menjilat di antara wadah kamu, fal yasilhu sabat. Basuh ping 7. Asli teken Nabi. Jadi Nabi ngendikan ana istilah jilat, ana istilah ada.
Nah iki sing mari ekstrem niku istilah dilat mbek ada. Wadah iso ada minum, terutama wadah minum sing kangge ngombe napa wadah dienggo sesuci. Ya terus wonten istihad. Istihad. Imam Malik darani ngongkon baso iku ora mesti najis. Barang rusak, barang risi ndak sampai najis pun istilahnya kon baso. Sampeyan di klambi ra najis, tapi wis rusak nggih kan napa? Baso. Wis ngono ditambah ada. Ada itu memang sesuatu yang spesial. Mestine job itu ora perlu umbah, tapi nak jenenge napa jenenge gelas tetep kudu diumbah. Iya betul. Job mobil ora perlu diumbah, rusolah. Tapi nak jenenge wadah nggo minum tetep napa? Diumbah. Karena kaitannya kesehatan dan macam-macam. Makanya Imam Malik tetap ngotot asi itu tidak najis, enggak najis sama sekali. Soal dibasuh 7 kali itu ta'abbud. Soalnya Nabi ngongkon basuh 7 kali, tapi tidak ada konsekuensi bahwa itu menjadi vonis najis. Ya, kapan-kapan nak sampean kepengin ilmiah, sampean takokno kula bahwa mengke ditulis, mungkin sampean ngaji teng mungkin nggih. Masalah sih mungkin tersare menurut Imam Malik ndak najis. Dibasuh ping 7 itu ta'abbudi. Soalnya Nabi mutuskan basuh dibasuh, tapi ora ana akibat iku diarani. Karena secara logika istihad, istilah Nabi itu wadah sampai dilat. Apalagi kalau sampean sekarang menguasai ilmu medis, efek yang ditimbulkan sekedar memegang dengan efek karena dilat itu bedanya ada. Sampean nak gelem ditembak wong wedok. Wong rayu lah demek sampean agak keberatan, nek didilati ya keberatan. Lho dilat tetep benten. Kowe gelem demek Mustofa, nek didilati tetep ra gelem. Lho terus urusane dilat. Dilat ya dilat. Nah, lho boten iki cerita ilmiah. Akhirnya Imam Malik memutuskan tidak ada kaitannya dengan najis. Imam Syafi'i boten. Ya ora dilat tok demek ya najis. Lah iku sing wartos ekstrem. Akhirnya demek ya najis, ngelus-ngelus ngene apa? Hadis. Tapi secara tekstual hadis itu istilah Nabi sama delok teng hadis-hadis idza walagha ina ahadikum al kalbu fal yasilun apa sampan. Itu asal usulnya cerita ilmu. Wes ngono terus mazhab Syafi'i itu diperparah lagi oleh kenyataan Nabi nate dawuh la tadkhulul malaikatu baitan fihi kalbun aw siratun. Omah iku ora ngarah barokah, ora ngarah kelebon malaikat. Sing ning omahe kok nasu utawa gambar. Wah. Wae wong omahe nasune gak barokah, macam-macam. Terus tapi ulama yo grogi nafsir malaikat ora mlebu omah sing ana nasune. Ulama nafsir, maksudnya malaikat rahmat. Nah malaikat azab lancar. Ekstrim. Malaikat mati ya lancar ae. Mergo nak nganti kok eda iku semua malaikat, wong biasa ora ngrama. Malaikat akhirnya ulama dhewe teristihad dene. Akhirnya jenenge istihad dari malaikat rahmat ora bakal mlebu omah sing ana omahe. Dari ulama sufi protes. Wa rahmati wasat kulli shay. Ora ana wong rantuk rahmat iki. Ana asune ora ana asune tetep rahmat. Pusing. Nggih. Mau kan ulama nafsiri malaikat azab kok. Malaikat azab, malaikat mati bebas. Ana asune lah masuk. Jadi maksud malaikat rahmat itu gak mlebu omah sing ana asune. Nah malaikat azab lancar. Malaikat mati ngene apa? Lancar. Tapi sing darani malaikat rahmat gak iso masuk itu tentang. Apa pepelan asune terus ana rahmate pangeran? Ya tetep ngono kan jawabannya. Nyatane wong duwe ati ya kelar mangan, berarti untuk rahmat gitu. Ya kelar ngombe malah oke. Akhire ulama-ulama sufi sampean ngaji teng hikam teng Ihya. Iku bahasa kinaya. Jadi Nabi ngendikan gitu bahasa kinaya. Baitan muradan bihi al-qalbu. Ini kula cerita istihad. Baitan muradan bihi al-qalbu. Ati. Terus kalbun muradan bihi at-tama. Ausuratun muridan bi al-khoyali. Jadi malaikat itu tidak masuk hati, di mana hati itu ada mental tomat, kepengen barangnya wong, atau mental khoyali. Senengane berimajinasi, berfantasi. Ulama sufi manjen wong istihad tak pek menang-menangi dhewe. Pak anggere pendapat mesti dialah. Jenenge wong istihad yen wae di pendapat mesti duwe. Jenengan apal Quran tak waca ayat. Alasane nganggo ayat Waktu alaihim naba allazi atainahu ayatina
Fansalakha minha fa'atba'ahu syaiton fakana napa minal ghawin. Walau syi'na la rafa'nahu biha walakinnahu akhlada ilal ardi wattaba'a hawa. Tersane seperti fama salhu kama salil kalbi intahmil alayyal has au tatrukhu napa ya. Wong alim sing ra iso nglakoni ilmune. Iku wong-wong alim sing ngrasa abadi ning bumi iku kaya asu. Kama salil kalbi. Lah asu iku piye intahmil alayyal has au tatrukhu ya. Mbok sentak ya melet, ora mbok sentak ya melet. Ulama nafsiri toma. Asu iku dhe penyakit napa? Toma. Jadi ulama sufi dengkon maksudnya asu ning kono iku to toma. Jadi wong Islam iku atine ra ngarah digoni malaikat, nak atine dhe mental toma. Mun tani sampean cek mazhab Syafi'i napa gaya bebas. Lha kula saya enggak dalam konteks saya sekuler atau modern enggak. Saya ngaji Mahali, ngaji Wahab. Jadi ketika saya modern, artinya punya banyak pilihan, pancen mergo ngalim ora perkara bid'ah bos. Mboten perkara aneh mboten. Saya punya akurasi ilmiah teng dene madzhab fikih, sampean maca teng Al-Mazhabul Arba'ah napa teng Mahali, teng enak wonten keterangane dari Imam Malik asun hadis itu. Mboten, zaman kowe ngaji nggih. Ngaji to. Mboten. Ya karena itu tadi, ketika Nabi ngendikan itu istilah teks aslinya itu iza walago, nak dilat. Wis dilat disebut ada. Loh ini kan dua hal yang memang diperlakukan secara beda. Nggih to. Sampeyan ditembak Mustafa gelem nek didilat ora? Gelem. Terus ada iku ada ngombe. Jogan kena telek utawa garasi, mungkin ra mbok umbah. Tapi nek ada ngombe meneh ada telek, debu sampean umbah. Kalau gitu udah harus se ekstrim itu gitu lah. Artinya macam ada ya pantasnya itu. Orang kudu asu dari bayangannya orang kudu asu. Umpama pas iku sing dilat pitik utawa kebun abilah bar dilat kebun mbak itu ngombe. Iya kira-kira. Nah, ngaji wong alim ben pengalaman. Mulane niki Imam Suyuti tetep wani nafsiri ayil kawasib minal kilab. Kilab ku jamake kalbun. Artine napa? Asu. Cara wong Syafi'iyah, cara kiye jejeran sira wani. Kalbun wis pantangan nek kalbun. Tapi Imam Suyuti tetep nyantokno minal kilab. Niki Imam Suyuti lho. Minal kalbun asu ini. Ya karena memang enggak ada kesepakatan kalau anjing itu najis. Ya, terus tahu-tahu ada Syafi'iyah, bukan Imam Syafi'i. Syafi'iyah itu orang-orang Syafi'i itu anti sama anjing. Ya karena dihukumi najis. Ya, itu jenis ijtihad. Jadi Imam Malik menitik beratkan pada dilat be ada. Dan dilat be ada itu memang ekstrim. Imam Syafi'i boten. Nak dilate wae najis liyane ge melok najis. Jadi masalah ijtihad itu pancen repot. Jadi kasusnya wong masalah ijtihad. Yang jelas, apapun bedanya ulama itu menunjukkan bahwa Quran itu lebih jujur, lebih objektif. Bahwa anjing itu hewan yang mudah dilatih. Sehingga Quran mengistilahkan hewan pemburu yang mudah dilatih, istilahnya wama alamtum minal jawarihi napa mukallibin, hewan-hewan yang sudah menganjing, yang sudah berkarakter kayak anjing, artinya terpelajar. Yang jelas sekarang secara faktual, secara realitas begitu. Yang namanya kepolisian, narkoba atau apa saja itu tidak bisa mungkiri makhluk jenis apa? Anjing. Aman sekumpulan kucing bajari ra iso. Masa rumah 10 tahun untuk menyolongi iwak kan. Lawang Islam luwih hebat ambek kucing. Pancen nasibe kucing apik. Ceritane itu dari Nabi kucing turu ning sajadah digunting demi napa? Kucing. Tapi wong pancen karek anut selerane. Padahal ceritane asu ora kurang terhormat. Ashabul Kahfi di rumah tan sitok nggih napa? Asu. Tapi cerita itu ndak mengurangi ciri nak asu wae wong dolim. Mana budi-budi ke daerah santri ana asune, ke daerah apa kan? Ana asune. Ya ampun sakniki mun ngoten, ya kudu kala ngono, tahu-tahu begitu. Sampeyan wani spekulasi dadi kiai rumah asu. Lara daerah niki asu. Wong orang mata asu wis darani oke ya. Asu ya. Tapi yang jelas asu itu dipakai 2 kali dalam Quran. Menyangkut kecerdasan itu ya diakui, tapi watak tomak ya
Aku itu lewat alaihim nabal ladina apa? Atena wa ayatina fansal khaminha fa'at bau syaiton fakana apa? Minal ghawin. Walau syi'na la rafa'nahu biha walakinnahu akhlada ilal ardi wattaba'a hawa. Famasaluhu kama salil kalbi in tahmil alaihi alhas aw tatruku napa? Jalan. Nah, dadi cerita mazhab fikih itu ngoten niku tentang asu. Nah ini secara fikih ngoten niku. Jadi hewan-hewan yang ditangkap oleh hewan pemburu anjing itu tidak apa-apa halal. Ini ku zaman kuno nu tiang nak ngejar kidang niku menyuruh anjing kan ngejar. Namun ketangkap anjing meskipun nanti dalam keadaan mati hukumnya halal. Asal saat melepas anjing itu membaca bismillah dan hewan yang disuruh buru niku sudah terlatih. Dan itu menurut Imam Suyuti hewan itu tidak masalah meskipun itu anjing. Jadi sampean rasa takut. Najis. Yang jelas harus dibasuh. Jadi sampean yo ngene. Ketika dihukumi suci apa ora mbok basuh ki po tenung jenenge didilat asu mbok basuh kaya sampean ape ngombe gelasem didilat kebo atau didilat sapi kira-kira mbok basuh riyen mboten. Aku ngombe cara sebadi apa-apa rugen tak am. Pak basuh nggih. Ora tak kepuh. Dadi ngoten niku biasa mawon wong berlebihan. Mukallibin. Kang wis menganjing, sing wis perilaku asu. Halon te mukallibin niku hal, mingkal labtul kalba bitasdif. Kalab tu wis nglepas kaya asu ingsun al kalba ing asu bitasdif. Arsal tuhu ala sayyid. Tegese wis nglepas ingsun hu ing kalbu ala sayyid ing atase buruan. Tu alimuna hunna. Kang mulang sira kabeh hunna ing kilab. Lafat tu alimu hunna halun dadi hal min domiri mukallibin. Sangking khale ndomir mukallibin. Tu adibuna hunna. Tegese wis mulang sira kabeh hunna ing kilab. Mimma allamakum Allah. Mimma sing perkara alam akan mulang kuming sira kabeh sapa Allah. Min ada bisaidi sangking pira-pira tata kramane peburuan. Jadi wow, hewan sing halal lu kalih ya cara syariat. Hewan sing disembelih kalian hewan yang dibunuh atau dimatikan oleh hewan pemburu yang sudah dilatih. Jadi riyen zaman periode kuno niku misalnya berburu kidang napa berburu bibis napa berburu napa banteng niku ngongkon asu kan buru. Mungkin nek dipateni mati dia tetap halal. Sane yo lo cerita oke murni. Terus wong pertanyaan mulai, nak ketepil sepundi ya? Nak bedil jas sepundi? Kula gak ada paman seneng bedil ya angger mati tetap dipangan. Dari alasannya kan dulu itu memang gitu. Jadi misalnya kidang cara fikih pancen halal, kidang sampean panah terus mati. Cara fikih napa? Halal kan gitu. Meskipun ora sempat disembel. Nah, saiki anane kan gak panah, bedil. Ya bedil angin tembak. Nah, cara sampean halal to. Bedil angin. Mati. Nah, cara kowe mati lho. Manuke langsung mati halal. Lho ora suwi cerita ilmu. Halal. Mungkin betul nama angkat. Udah halal. Betul. Rata-rata nek ki Jawa niku khilaf, alasane ngeten nggih. Wonten kiai sing darani iku haram mergo tumpul. Artinya tumpul lu gak landhep. Dari kiai darani ukuran landhep iku apa? Ora iso tembus. Dadi kiai sing darani ra landhep ya cara ya lucu. Mergo ukuran landhep iku apa? Oh ya landhep. Nak barang tembus apa barang landhep ya lucu. Tapi terus akhirnya walhasil kiai Jawa nganti saiki yo khilaf. Mergo darani ora sing halal darani ana cara kiai kula lucu. Wong mbangkat ngono wis ora kelar nyate. Nyate nak karwan khas. Mesti ora kelar nyate. Ora kelar tuku yak pitik. Judul lah kiai-kiai sing ngilapno ngoten jen kiai-kiai sing ngijek di hobi bakas-bakas sing sepele-sepele. Dadi cara kiai kula nak mesti wong bakas ngene iku ora tau napa. Nyate. Uripe gak makmur. Dadi ora diapati fikih, tapi sosial masyarakate. Mergo ge nyata ge. Sampai namur ngaji kita fikih atau ngaji muin wahab. Itu ulama tertentu sampai masalah-masalah cilik-cilik itu dibakar. Misalnya hasarat. Ini cerita fikih gitu, sekali-kali ngaji fikih. Cara mazhab Imam Malik kan hewan yang haram itu tidak ada kecuali khinzir.
Ya. Jadi cara mazhab Imam Malik yang haram itu hanya satu di dunia, yaitu khinzir, celeng, babi, hewan loh ya. Terus dan hewan sing dinabin mikhlabin, yaitu sing duwe paruh kuat, utawa sing duwe cengkraman kuat. Terus tapi Imam Malik dhewe ora roh contone, Imam Syafi'i ora roh contone. Wong nate wonten kiye nyonto dibantah. Cengkraman kuat itu piye? Contone kok bidho. Bidho nak nyengkrem kuat, pancen bidho kuat nggih kuat, alap-alap nggih. Dan nek saiki manuk cendet, gutilan sing cilik-cilik nu ora kuat. Tapi ana kiai sing nyeleneh, ora kuat tak cara hewan sak levele. Kanggo laler utawa kanggo ulat sing dadi makanane ya kuat, nyatane mati tenan. Sono kiai sing bantah meneh. Lah pancen carane mangan kudu duwe cengkraman kuat kok ora oleh kuat. Ra gantung mangan dekne, mangane kudu berbu. Itu terus khilaf. Tapi yang jelas khilaf itu tidak ada selesainya. Makanya Imam Malik darani semua hewan liyane khinzir itu halal. Terus diperkuat sampai ayat kulla ajidu fi ma uhiya ilayya muharraman ala ta'imiyat amuhu illa ayakuna maitatan al damam masfuhan aw lahma khinzir. Nggih. Surat Al-Fisqan uhilal ghairihi menyangkut nyebute. Tapi yang jelas kewan itu disebut yang mesti haram itu mati, batang. Okay. Jadi itu ada wahyu, saya tidak menemukan sesuatu yang haram yang akan dimakan oleh seorang yang makan. Ala to ini ya, amu ila ayaku namai batang. Kecuali itu batang. Okay. Audama masuhan atau geteh, cara Jawa dideh. Awlahma khinzir, utawa babi. Al-fiskon uhilla li ghairillahi atau hewan halal tapi saat menyembelih diperuntukkan berhala. Namanya dzubihah bi bismillah, dipotong tanpa nyebut nama Allah. Itu yang disebut Quran tetap baku. Untuk daging tetap Allah manapa khinzir. Sehingga Imam Malik darani mangan daging asli mau makruh tok. Banyak lah hasarat. Kados kuwadal, kados ula. Wis pokoke standare ngerek ora apa-apa mangan ula panganan kono tikus. Lha iki sampean lho nggih mboten. Sampeyan nak madzhab Malik ngoten, sampeyan nak ngaji zaman ngaji begini nggih mboten. Tak krungu mbok madzhab Malik kok sing haram. Hampir enggak ada gitu madzhab napa? Malik ku hampir enggak ada. Terus madzhab Syafi'i duwe kaidah sing badakno hampir semuanya haram. Imam Syafi'i di kaidah kullu khayawanin lam yarid nasun bitahlil wala bitahrim. Fakul lumat tahbasadul arab wa tiba asalimah bahwa haramun. Menurutku asli teks dawe Imam Syafi'i. Setiap hewan yang tidak ada kejelasan zaman Nabi halal atau haram. Ya, setiap hewan yang tidak ada kepastian halal atau haram zaman Nabi. Dan hewan itu secara tradisi Arab dianggap jorok, istahbasadul arab. Wa tiba asalimah dan orang yang masih waras juga nganggap jorok, maka haram. Tiba asalimah. Jadi tiba asalimah mau sampean roh cacing jijik ya haram. Tapi wong mapalar atau jijik. Jadi itu ukurannya relatif lagi kan kalau pokoknya nak watak sing waras iku darani jijik. Nek wong Jawa rata-rata sepakat kan cacing nggih. Enggak terus kena fungsi hilang jijike. Mari penyakit mah mari. Mulane bolak-balik matur. Ilmu agama sok ben iku entek. Mergo ketika secara sains itu dilawan, itu ben ilmu agama nyoro. Misale ngeten. Agama ngaramno ula, kowe kiai ngotot ngaramno ula. Bareng ana seorang peneliti atau seorang ahli medis menyatakan ula fungsine ngene-ngene, gunane ngene-ngene. Terus kowe terus ngono kok haram. Jadi mulai dhisik nasib ilmu agama dilawan mbek ilmu rasional. Mulai riyen zaman Nabi nggih. Iki misale ngaramno ula, bareng ngono ana penelitian. Ula kena ngene-ngene fungsine. Ngono kok haram, man kan ngono. Ya kok sampean nyesali asu najis iki. Wong hewan sehebat itu, sefungsi itu kok diarani nah. Lah sebenarnya agama nganti kiamat ya. Nasibe ngoten. Musibah nggih ngoten. Semua teori pengetahuan itu arahnya tidak nyebut Allah. Mulai minggu-minggu ini kula sukani ilmu. Minggu-minggu niki kula mikir. Pas munajat teng pangeran, saya tidak mikir di depan dia atau di depan jenengan. Saya pas munajat dengan Allah itu mikir. Ayat Quran sing ana gunane melafat Allah tok. Sing iso bedakno. Ini kan wonten sing hafal Quran iki, sekseni omongan kula.
Karena ketika Allah tidak disebut, itu teori Quran itu mirip kok teori ilmu alam. Misalnya saya contohkan ya, manusia itu dari kecil lemah. Ketika lemah rodok gede kuat. Pas sarukin kuat-kuat umur 30 tahun. Engko nek wis tuwek nunuk-nunuk meneh nggih, Mas. Itu secara teori sosial, kenyataannya memang gitu. Secara teori medis ya begitu. Secara teori struktur tubuh ya memang begitu. Sehingga orang Rusia mengatakan begitu, PKI yang mengatakan begitu, orang Amerika mengatakan begitu, orang Cina mengatakan berarti Quran tidak menambah ilmu. Di mana Quran mengatakan Allahul ladzi khalaqakum min dha'fin tsumma ja'ala min ba'di dha'fin quwwatan tsumma ja'ala min ba'di quwwatin dha'fan wa shayba. Allah itu yang menciptakan kamu dari lemah, setelah lemah menjadi kuat, setelah kuat menjadi lemah lagi. Sing iso bedakne lafaz Allah iku wong Islam meyakini nek ngono iku kersane Allah iso bedakne Allah tok. Kulo sampe sujud pengiran saking syukur kulo. Sing iso bedakne ilmune Quran ora nyebut Allah tok niku. Mergo andekan gak ana unsur Allah iku wong PKI yo ora ngono iku, wong cilik sithik, gedhe bedigasan, ABG, ber, kok tuwek meneh nunuk-nunuk ndredeg. Iku ora usah Quran lah yo mesti ngoten. Nggih mboten. Sing iso bedakno disebut kata Allah niku. Ya iku wong Islam ngunsurno ngono iku krana Allah. Entar roken aku kes amat tasawuf pokoke kabeh kesane Allah. Tapi wong tasawuf kok pas umat. Jadi iman kebutuhane wong Islam ora ngenteni pas umat. Yo kudu ngono terus ora ana umat sufine eling Allah, ora umat sufine eling awake dhewe. Itu sing iso bedane Allah tok. Dalam teori astronomi juga gitu. Quran ngakui misalnya la syamsu yambaghi laha an tudrikal qamar wala lailu sabiqun nahar wa kullun fi falaki yasbah wal qamara qaddarnahu manazila hatta ada kal urjunil qadim. Sampai saat terusé zalika taqdirul azizil alim. Semua orbit atau tata surya kaya itu adalah keputusan Allah al-azizil alim. Andai kan tidak ada kata Allah itu sudah sama dengan teori astronomi yang lain. Karena Quran juga ngakui secara rasional begitu. Lasam siyam bagilah antudrikal komar. Matahari tidak mungkin nyelip bulan. Lasam siyam bagilah antudrikal komar. Karena orang tahu semua matahari menyelesaikan putaran setahun ping 4. 6 bulan per bulan selesai. Mestinya cepat 6 bulan per bulan selesai. Matahari mau ping 4 terus jadi musim 4 itu. Artinya andai kan tidak ada kata Allah kan sama gitu. Sing bedakno ya mergo ana zalil kata kedirul azizil ali. Wong Islam ngunsurno bahwa tata surya kaya itu kersane Allah. Lah wong astronom ya ora, itu hukum alam. Gempa ki ngoten, termasuk wong Islam sing terpelajar ki darani gempa itu karena ada patahan yang bergerak bergeser. Bedane wong Islam nyebut Allah, itu kersane Allah pada fenomena alam kaya itu. Orang enggak Islam enggak nyebut Allah. Tapi tetap sepakat jenenge gempa bumi goyang mesti sepakat. Masalahnya nyebute tok niku. Lah iku sing dimaksud ayat niki mulane sing hafal Quran niku kula tulung. Niku digoleki ayat. Lah niku kula niku hafal wis kadung hafal tenan malah kon golek ayat ora kula. Ayate hafal. Akhirnya itu yang dimaksud Quran zalikum bi annahu idza ya wahdahu kafar tuba yusraf bihi tu'min. Gara-gara wong kafir benci azab mergo nek disebut Allah gak trimo. Nek disebut liyane malah trimo. Jadi misalnya ana wong nek ateis utawa PKI bocah ku cilik, bar cilik iku tuwa, bar tuwa iku bocah cilik, bar cilik kuat. Bar kuat litapete engko tuwa meneh terus lemah meneh gredeg. Lah iku kersane Allah. Iku ora kersane Allah, wong gak ngono iku, nggih. Jadi saat ini mau ketok, bedanya wong Islam be ora Islam. Iku wong Islam nyebut Allah. Kulo niku munajat, kulo nek sampean ra iso nerangno ora sampe melok ge kesimpulan ngono malah kok keliru. Malah keliru nerang. Malah gak karu-karuan. Dah artinya memang bedanya kan mriku. Tapi sampean ora sampe melok niku lak cerita, kulo, itu kulo ya kulo. Artinya ora perlu nglibatno sampe sampai nung libatno bisa level. Tapi masuk akal. Mergo wonten debat. Jadi wonten guru meyakini nak wong munggah bulan itu ora mungkin. Diwalil Quran hadis. Muridnya buanta. Mboten nak cara kula mungkin. Buanta santai. Gurune bareng kakak, pokoknya cara aku ora mungkin. Ya pun Pak, cara jenengan ora mungkin.
Mun kula mboten bantah. Lah kok mau ndak bantah nganti jam-jam nganti suwi. Nah, mari jenengan dalil Quran hadis bareng. Nak jenengan dalil mungkin sampean carane maknani keliru. Tapi nak muni cara kula nggih pun cara jenengan mesti bener. Terusane gak elek. Semari kula ora trimo sampean dalil. Dalil iku soalnya sampean salah tafsir. Niku saniki digawe dalil teng Kudus teng Rembang ngoten. Ana Kiai Golkar CPKB CP3. Agar gak dalil Quran pun cara jenengan. Jenengan ra mesti bener. Tapi nak jenengan dalil TKB tak Quran, ana Qurane, P3 ana Qurane, PD tak bantah terus. Quran wong akeh ora ono urusan iku. Lain aku aman ya cara kula. Aman kan? Pun cara jenengan. Tapi terusane iku sing elek. Cara jenengan ora mesti napa? Bener. Tapi tenan iki. Dadi saya kula pribadi pas munajat teng pangeran. Kula kan belajar ilmu astronomi, ilmu alam, ilmu apa. Tapi ketika Allah tidak disebut memang kayak sana. Misalnya Quran ngendikan wa nufaddilu ba'daha 'ala ba'din fil ukul. Padahal yusqa bima'u wahid. Kabeh tanduran nak disiram mbek banyu yang sama, tapi rasanya beda. Beda. Yo wong maca PKI yo darani ngono. Salah sawet padha matenge ana sing kecut, ana sing rapati kecut, ana sing manis. Padahal yusqa bima'u wahid. Padahal banyune apa? Sing bedakno wong Islam bera Islam nak cara wong Islam ngono iku faktor kersane Allah. Nggih mboten. Mulane tetep akhire apa sirine ayat iku ya mergo ana dhamir sing nuju Allah wa nufat dilu. Saya lebihkan, saya bedakan antar buah itu ba'dha ala ba'din fil. Kalau berarti sing iso bedakno saya Allah itu kami Allah itu. Wa nufat dilu. Mergo nak mbok ora mbok sebut Allah bocor mek teorine wong modern. Buah-buahan itu kelihatan ya sama ya, tapi rasanya beda. Gak usah sebut apa kan sama ya Mas. Sebatas itu kan, berarti urung sampai Allah. Sebenarnya orang Islam itu darah nih. Allah itu menciptakan buah-buahan itu sama ya, tapi dia menciptakan rasanya beda. Sing akhirnya sing beda nyebut dia Allah itu. Nah, sampean terusan terang, bolak-balik daripada riskan reso nyontokno malah repot. Pokoknya api ngene, pokoke cara siswa sing apik bisa menyebut apa wis suwe. Lah nek simpulane akhir ngono sampe darani wis suwe. Malah loro. Apa Elvia malah dinyek wis suwe. Rasi Elvia. Soalnya ngaji deh. Ngaji paling dolim nutang mriki. Mergo numpang kula kerja. Ngaji liya-liyane ngundang khusus. Dadi panitia kangelan mriki nakalan. Ngaji numpang. Dadi aman. Panitia nu aman. Ora ngara salah to. Napa nu? Anak ngundang konsekuensine nu labet. Dadak ngatur macam-macam gitu. Nek numpang. Tapi kula kan wong alim. Jadi mboten urusan. Kula nak ngaji nggih jujur. Cek diundang nggih mboten diundang. Cek numpang cek ora. Numpang pentingnya iki jujur ngoten niku. Dadi ora ono beda. Kula sampe akeh nak mulang ngene iki ora salah template ngene iki. Niku kelebihane ki jujur. Mergo kula mulang pancen niku. Keyakinan kula mulang Quran teng arep kersane Allah. Jadi kula tetep jujur karena saya baca ini di depan Allah. Titik. Allah meneh kan. Ora ngarepe sampean ora penting. Lah ana lain banget. Jadi baca liyane to. Gampang kan. Mergo cara wong alim ngaji ibadah. Lan ana ngaji ibadah liyane. Wah, nek kula nate dipukul tiang haji nggih kok. Sampeyan kok baca haji perkara ne. Perkara ne ibadah lah nggih kula ibadah liyane. Iya ta? Nggih kula ibadah napa? Ibadah. Lah tak marahi mesti nek melarat ra kaji nek kaji mlete. Jenengan kok kaji mlete. Muga tak korup lha aku. Kula tak korup aku cara liya. Duwe efesien rasa teng Mekah langsung teng mriki. Mergo kula eling apa rasa ngenteni teng Mekah. Teng Mekah teng mriki mau ning terus. Malah jos kula tambah. Iya kira. Dikuyenan. Tapi tenan, banyak kudune ngoten. Jadi kudune niku ngoten. Wong Islam kudune ngoten. Fakulu mimma amsakna alaikum. Mimma allamakum wa min adabi saidi saking adabi berburu. Fakulu mongko mangan sira kabeh mimma saking perkara amsakna. Kang nyekel apa kilap utawi jaware. Alaikum krana sira kabeh. Sira rata-rata fikih ten mriki wa alaikum krana sira kabeh.
Jadi makanlah hasil buruan anjing. Asal saat anjing itu berburu demi karena disuruh majikannya. Tapi kalau dia berburu karena karepe dhewe, berarti dianggap haram. Kalau asune mu berburu karena karepe dhewe. Jadi iku jenenge mimma amsakna napa? Alaikum. Wa in qatalna. Bi alam yakulna minhu. Wa in qatalna senajan sampai mateni apa jaware. Di ayat kulna gambar yang mangan mate mangan apa jaware minggu sangking ilas wae. Bisilafi wiril mu'alamati kelawan berbedani kewan sing ora terpelajar ora dilatih. Fala yasilu mung ora halal apa sedhiha apa buruane jaware. Wa alamatu hauti alamate jaware sing mu'allamah. Utawa alamatu hauti alamate mu'allamah niku hewan pemburu sing terpelajar utawa sing terlatih. Iku antar tarsila. Yanto mau melepas, maksudnya mau berburu, apa mu'allamah ida arsal nalikane ngelepas sira. Watan zajiro lan yo gelem mandeg apa mu'allamah ida zajar nalikane nyegah sira. Dadi misale asu terlatih ukurane ngoten. Bedak wong iku, nggih dibedak. Kon leren nggih lah. Kon leren tetep bedak berarti asu emosi. Asu nekat ukurane ngoten. Berarti asu de interest pribadi. Aku udah interest apa? Pribadi. Nanti kon gak nurut ya. Kon leren tetep buru ae. Berarti ya kepentingane dhewe. Dadi gampang. Wong ngeduyu kepentingane dhewe. Watum sikulan nyekel apa jaware asweda ing buruan. Ora tak kulan ora mangan apa jaware misange buruan. Jadi tenane ketika nyekel ora dipangan, tapi digawa pancen tujuane dikene majikane. Wa kalau mau sithik-sithik perkara yurafu kang den pinawruhi bi lan mapo dalik salah samar. Paling sithik dijajal ping 3. Fa in akalat minhu. Mongko lamun mangan apa jaware. Kalau hewan pemburune dhewe mangan minhu sange soet pale sami ma amsakna ala sohia. Pale samongko ora ana apa soet ing mimma sing perkara amsakna kang nyekel apa jaware ala sohia demi bose jaware. Nyatane dipangan dhewe ya berarti ndekne berburu krana kepentingane dhewe anak ngono fala yang silu aklu mongko ora halal apa mangan soet. Nah, hasil buruan sing asune dhewe minat iku ora halal. Kama fi hadis sahih. Kaya ing dalam hadis sahih. Terus wa fihi lan iku ing dalam hadis sahih enta ana keterangan ngene an-nasidah sahih. Sak temene buruan sing krana panah. Ngene ku kewan misale kidang mlayu sampean panah. Iku nggih ngoten idza ursila nalikane dilepas apa sahem panah. Nggih wa zikira lan den sebut apa ismu wa asmane Allah ali ngatasi soet. Iku hukume kasaidil muallim minal jaware. Kaya hukume buruan sing kasaidil muallam nggih. Kasaidil muallam kaya hukume buruan sing diulang minal jawari sing sanging pira-pira napa hewan pemburu. Gampang nak manah cara iki ngono gampang iki pokoke nak manah ke maca bismillah ya halal, ora maca bismillah ora halal. Sakjane wis ora ngoten. Buat kurus mawahi aliwat turulan nyebuta sira kabeh ismawahi ing asmane Allah. Buat turulan nyebuta sira kabeh ismawahi. Lah niki sampean percaya kan mbek teori kula. Ujung-ujungnya paling penting yen nama Allah. Buat kurus mawahi aliwat taqwa. Terus inna wa sariul Islam. Jadi sing bedakno Quran ilmune wong Islam mek ora Islam ya nyebut Allah. Lah misalnya boten nyebut Allah kan sami to. Ukuran hewan pemburu yang terpelajar itu kalau disuruh ya lari, kalau disuruh berhenti ya berhenti. Mesti caci lho wis suwe nak ngono ki. Mergo pancen ngoten nggih boten. Sing iso bedakno ya disebut kata Allah. Melane istilah itu alimunahunna mimma alamakumullah. Allah disebut penting. Engko sing iso bedakno ilmune wong Islam ora Islam disebut Allah. Cara ora disebut Allah iki sami. Artinya boten sami ke sami kan. Ukuran hewan terlatih itu apa? Ya kalau disuruh jalan, kalau disuruh berhenti ya nggih boten. Ora usah nyebut asmane Allah, PKI lah nggih ngoten, wong Rusia lah nggih ngoten. Sing iso bedano ngene iku tu alimunahunna mimma alamakum. Terus bedane nang wong Islam pas mangan waskurus mawahi ale. Terus bab takwa. Urusan makanan nggih ngoten. Andaikan kamu cerita fungsi makanan, makanan itu menambah energi. Dengan makanan maka kebutuhan jantung terpenuhi, kebutuhan perut, kebutuhan organ-organ tubuh terpenuhi. Ya padha mek teori medis, teori ini PKI, teori ini tiang yang tidak bertu. Sing iso bedano apa? Ya was guru semawahi. Ale, karena wong Islam saat makan nyebut Allah. Nah, fungsi makanan kan sami to nggih. Wong PKI wis takoki mangan ben apa ya ben marek. Nak marek diteno. Kok Mas Mustofa takoki, "Kok mangan, Mus?" Ben diteno ogro sami kan? Bedane nak wong Islam. "Kok mangan, Mus?"
Gue kekuatan ibadah kan kita Islam itu. Tak jawab kekuatan Islam. Aduh. Kawin kekuatan. Apa dodo nuruti nafsu bira iki sama gerbong kawin nuruti nafsu napa? Iya. Tapi nam sifat aku gue ngekeno mati nabi kan. Terus kita Islam kan ya. Jadi ini apa? Islam ki ngoten niku kudu ciri ya. Sing cirine ngoten. Nah. Tapi tenan ngaji tenan, mboten guyon. Maksudnya ku ilmu tenan. Cuma ilmu nek kakean nek nyampe mbek guyon udah boleh. Mergo wong nak pas-pasan kabeh dianggap penting. Ini wonten cerita wong diakeh wakeh tok kabeh ku nganggep akeh biasa. Mergo akeh wakeh tok. Bareng disitok tok oleh nyekeli tenan. Duwe ki ngoten ki nak di dhuwit 10.000 oleh nyekeli tenan. Nak dhuwit mesake ra biasa ki bener. Jadi kalau guyon itu masalahnya pancen ilmune akeh. Akeh nek iso guyon. Mergo di ilmu sitok ora iso yakin. Kuwatir keliru. Lah kuwatir keliru dadi ora guyon. Lah ra guyon dadi sopan. Lah akhire sopan ya apik. Untunge sopan terus akhire apik. Cara gak karo-karuan malah. Nah kula walian ya. Kalau guyon masih gampang bersyukur, alih jujur. Kalau nak munajat be pangeran namung Gusti, wong NU, cek wong santri, cek ora NU. Sini wong urip mesti di masalah problem ekonomi keluar. Dan saya akan mengawal umat supaya mudah syukur. Saya secara pribadi juga ada masalah kata. Sini wong urip mesti diutang, duwe kasus, duwe kekurangan dan sebagainya. Dan itu kalau saya hayati mesti ganggu syukur kula. Malah terus kula dablek. Tapi tak munajat be pangeran lho, kula mboten dablek sing dengan pilihan-pilihan rasional. Kalau dengan pilihan rasional ya sampean gak PKI. Kan biasa perjuangan ada tantangan. Para pakar psikologi, para orang politikus, para sosiolog juga sepakat. Hidup kan penuh tantangan. Iya benar. Jadi dia tenang karena yang namanya perjuangan ya ada rintangan. Yang namanya cita-cita ya ada problem. Lah sing bedane wong Islam apa? Ya watarjuna minallah malah problem kirimane pangeran. Nggo nguji ati. Nek Mustafa jawabane kan ngoten. Mus kok ndi musibah? Nguji iman Gusti. Lah sing ciri khas wong Islam nyebut Allah niku. Nggih betul. Ngelibatno Allah. Niku tok. Liyane gemun mirip to. Nah, lagu tenan purel mung ketene tapi kula yakin nggih. Sampeyan melok-melok yakin bisa angen-angen piyambak. Tak pas munajat pengiran ae syaratnya lho. Sampeyan di keputusan itu saat tahajud. Saat munajat di pengiran. Munajat itu nak iso tahajud. Standar inna nasyatal laili ya satu atau aqwamun apa? Jadi standar ya maca Quran tetap qumil laila illa qalila nisfahu awingkus minhu qalila auzid alaihi warattilil qur'ana tartila. Terusane seperti inna nasyatal laili ya asyaddu wa tau aqwamun apa gila. Jadi kalau kamu baca Quran itu malam-malam. Karena bacaan malam itu lebih mengena hati. Inna nasyatal laili ya asyaddu apa wa wa aqwamu gila. Dan lebih tertanam. Gampangane kok. Pancen benten iki sampean mikir pas tahajud kan ngeten bojo turu kanca ora ana musuh ra. Anane sampean mbek pangeran. Sampean sadar bahwa saya berpikir di depan Tuhan. Misalnya ngeten ya. Sampean mikirnya, misalnya kadang atas nama kenakalan rasional kita. Mosok balung wis hancur lebur iso ditangekno meneh. Padahal wis hancur lebur campur tanah. Kita dengan kenakalan rasional mungkin pernah begitu. Tapi ketika sampean munajat mbek pangeran terus evaluasi. Iya, balung tetep wis ana. Aku tau ora ono. Kali kula lahir tahun 70, tahun 60 kan aku ora ono. Ora ono wae iso dadi ono. Apa meneh wis kadung kadung. Akhirnya kula maca Quran. Itu tadi teori di Quran kan ngoten. Ketika orang enggak percaya ba'at. Tani sangka kubur. Teori di Quran ngoten. Ba'at iku enteng, wis ana bahane dari pangeran. Waqat khalaqtu ka min qablu wa lam takuse. Aku tahu gawe kowe dhisik ora ono. Nggih mboten. Ba'at ora ono bahane, rupane balung. Nggih mboten. Lah nek sampean ono, malah ora ono bahane wong sangka ora. Sangka ora. Mulane istilah waqat khalaqtu ka min qablu wa lam takus. Misalnya alasannya sampean, tapi kan nate wonten sperma, ono hubungan senggama suami istri dan sebagainya. Iku kok sapa? Masih pakar barat lah iku sepakat. Nak turunan manusia itu satu. Sik sitok macam wong Islam darani Adam, wong Kristen darani Adam, wong sing ra agama darani mbok ketek mbok. Tapi tetap sepakat turunane sitok. Tak tau ora ono lho iki berarti. Intine tau ora. Jenenge ketek di Adam di apa terserah teorine masing-masing jelas tau ora ono. Mulane sampean ngaji Quran sing percaya betapa Quran itu rasional.
tapi rasional sing nyebut Allah. Ngene ku hal ata alal insani khinum minad dari lam yakun sayam mazkura. Manusa kok mlete, mereka itu pernah ngalami periode yang tidak siapa-siapa, lam yakun sayam mazkura. Dadi hal ata alal insani khinum minad dari lam yakun sayam mazkura, pernah ada. Di mana manusia itu tidak siapa-siapa. Ini kesedurunge Allah gawe manusia kan. Berarti kan pernah ada. Mulane Mu'tazilah nak bantan ahli sunnah mesti kalah, wis tok Allah kok kalah. Bukan cara Mu'tazilah kan ngeten. Manusia itu menentukan ikhtiarnya sendiri. Nyatanya aku memisai ruhin juga sampean misoi. Itu jotos ya kasil jotos. Pas ora kepen ora kasil ya. Dari ahli sunnah iku padumu wis ana kowe, hak. Wis ana kowe mesti ape jotos, ape ra jotos, ra jotos. Lah kowe saiki kok wujud zaman kowe ra ono, apa kowe tau karep wujud? Kok kono ya. Ya kowe ora ngajar. Ya podo, saiki Mustafa kepengin ngomong, kepengin turu, kepengin nyuwek kita. Lah saiki pas turu kok iso tangi, pas ke turu apa dikarep tangi? Nggih mboten. Lha ora sing karep tangi sapa? Paham ya? Iku keton Allah, nek esuk ngono iku nggih mboten. Iya saiki rugen ben mangan, ben ngombe. Nyatane niku Gus, kula nanti karep gitu sampean ben mangan, ben iku padumu kowe wis Lah ora ono, zaman ra ono apa kowe karep ono, kok saiki ono. Itu kenapa Allah itu paling bangga dan sering disebut dalam Quran sifat khalaqa. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Karena andalan Allah ya sifat khalaqa itu. Karena setelah manusia itu ada, mesti manusia itu kepengin ngrasa awake dhewe sing lakon. Coba saiki sampean saiki mangan, mlaku, ngombe ya mergo wis lah Allah zat sing bangga mergo sing anakno iku, mergo wong nek sono mesti pikirane nglakoni lakoni. Lha iku sing dimaksud idza matal alim zaban isbim. Nek wong alim mati ilmu mesti ilang separuh. Wong kula roh ngeten iki ora krana kitab. Mesti wong alim gadah sirine ilmu. Kados nerangno ngeten itu kan murni ilmu. Yang tidak ada di kitab. Artinya orang alim itu punya improvisasi napa sendiri. Akhirnya sampean paham. Oh iya, kenapa sifat Allah disebut Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq? Menciptakan. Karena setelah manusia itu tercipta, mesti ngerasa istinadul fi'li ila nafsi, mesti ngerasa dekne sing lakon. Kan ngono to, iki saiki wis ana kan. Ben ngaji, ben turu-turu. Nak umat berke ngomak ngamuk, nak umat sine rido mek kodok semua. Ya umat. Supine nak umat. Nak umat budrek. Iku amarga wis ana, nggih mboten. Zaman rungono kan ra kakean tingkah ngoten nggih mboten. Lah iku mergo wis ana. Dadi Mu'tazilah terus dunia aja aku. Lah iya ngono iku mergo kowe wis ana. Zaman ki ra ana apa kowe karep ana. Kok terus ngono maksudnya. Tetapi itu tenang. Mana orang percaya gini munajat nih. Ini orang Islam meski kira munajat itu elek. Di umat orang tahu napa munajat. Al-yawma ukhilla lakumut thayyibat. Agama ing dalem iki dina ukhillatin halal lakum kudu sira kabeh apa thayyibat pira-pira barang sing apik. Ini salah zat iki barang-barang sing elek. Wa ta'amul ladina ulul kitab ladin halal apa pakanane wong sing ahli kitab. Ini ngajine wong alim. Tapi Yahud wan Nasara. Pancen wong alim iki kadang aneh, tapi aneh-aneh pancen iki sejarah ilmiah. Wau kula baleni malih. Mungkin sing kados Mas Pur sing sering ketemu wong Kristen Yahudi krasa. Kula maknani kan ya aluna takok sapa wong Yahudi. Wong Yahudi cek wong Islam, cara sampean nek jauh Yahudi dipadano Islam. Nggih ta. Kula maknani kan saenake. Takok sapa wong akeh Yahudi. Yahudi cek wong Islam. Oh, Islam. Padahal yang bar Yahudi kok dibagi apa? Tapi saat ini bener. Nak kula niku wong alim tenan sampean ngerti. Niki kan wa ta'amuladina utul kitab no. Dzabaihul Yahud wan Nasara. Karena pernah ada selalu ada kesepakatan. Misalnya wong Kristen mbek wong Islam bedane Trinitas. Tapi nak masalah zabah ini wong Islam lah sepakat sembeliane wong Islam ya halal, sembeliane wong Nasrani nggih. Halal ini kan tabire sore nggih. Wa ta'amul ladina al kitab no. Dzabaihul Yahud sembeliane wong Yahudi kan. Ini Imam Suyuti lho mboten kula sing ngomong. Paham nggih? Mulane kula maknani cek wong Islam cek wong Yahudi. Tapi kula ajane yo grogi. Enggak tak grogi Allah. Kok disamakan ini? Kok disamakan. Nah, iki pancen yo beda ngalim barang ngalim. Lha tapi tenan kita niki sampean moto dhewe to nggih. Wa ta'amul ladina kitab napa? Dzabaihul Yahud ana so. Mulane yasaluna sampean maknani cek Islam cek napa? Jadi sampean tak anggap Islam yang itu padano. Ada lain.
Ya maksudnya konteksnya memang masalah zabah itu boleh. Sembelihan yang Nasrani halal, sembelihan yang Yahudi ya halal. Apa mana sembelihan itu yang apa? Islam. Paham ya? Mulane teng mriki Imam Suyuti ya nafsiri wa ta'amul ladzina utul kitab zabaihul yahud wan nasr. Karena kita beda itu dari segi akidah, mboten menyangkut sembeli. Itu kali misalnya kayak Rumanto nasihati anak itu nggak mergawe. Sampai Islam soleh ya, apik mbek Cina ya, apik. BPK ya, itu urusannya dagang, ngurusin kulane murah itu kulai. Sembelian nggih ngoten, warung nggih ngoten, ngger murah ya dipangan. Urusannya pakanan beda dagang, mesti ora fanatik. Mulai dhisik Islam ngurusan pakanan, dagang ora fanatik. Lah temen iki mboten fanatik kok nggih. Sampeyan maca dhewe lho, mboten jari kula. Zabaihul yahud wan nasr. Kula maca lho kene. Nek sampeyan jero-jerono cara Gus Bal ora kula maca pokoke tak maca ya Zabaihul yahud. Ora cara Gus Bal pancen kula maca niki. Zabaihul yahud napa? Kok cara-caranan. Khilul lakum. Utawi panganane ahli kitab khilun halal lakum gede sira kabeh. Ya, mulane wau sirine rahasiane kok kula maca ya alun atakok sapa Yahudi Madinah utawa wong Islam itu kena. Lah iki diterusno Kristen yo kena wong Nasara barang. Nah, sampeyan wong Indonesia ya ono PKI barang PKI. Nah, PKI mboten angsal. Jadi kalau agama Quran itu yang anti itu sama ateis. Orang-orang yang tidak mesti mboten. Jadi mesti mboten. Paham ya? Jadi sirine Quran itu anti sama orang yang tidak meyakini apa? Tuhan. Jadi dalam banyak hal pokoknya orang nggak meyakini Tuhan tetap dilawan. Kan? Meskipun ya Nasrani ya dilawan dari segi Trinitas, tapi dalam yang lainnya sering diakui. Kata sendiri kan menyangkut zabaih sembelian diakui. Aja buat diskusi nang seminar terus wah ini tokoh lintas agama. Jadi ini untuk duit kok mesti mari wong ra percaya kan bakalan. Lah pas ngaji ngeten kula nerangno kan ikhlas nggih. Tapi nek ning seminar terus dikampak itu bagus kiai. Itu toleransinya bagus urusan toleransi itu kan ngaji. Urusan toleransi. Urusan toleransi bukan urusan perilaku urusan ngaji. Kok terus kampanye to sampeyan ora urusan niku. Oh suwe-suwe iso didol bareng. Khilul lakum khalat sira kabeh. Wa amukum. Lah niki toleransi menen acara utawi pakanan sira kabeh ya hum. Lah pakanane Islam ya khilul lahum. Wal musanatu minal mukminat lan wong sing terhormat sangka mukminat. Wal musanatu lan wong sing terhormat akharair minal ladina utul kitab min qablikum. Ya khilul lakum an tankihuna ya halal kok kawin. Ya. Dan iki fikih malah sensitif. Dicara asli nase Quran. Wong wedok ahli kitab, cek Yahudi, cek Nasrani halal dikawin wong Islam. Ojo wale lho, wong wedok lho. Jadi Mas Pur mengaji teng mriki kula terang. Dadi asli teke musonat. Musonat tak tembunge muan. Nah, wong wedok. Wong wedok lho kowe. Wong wedok ahli kitab Yahudi Nasrani oleh dikawin wong Islam lanang. Nggih. Jadi mboten swalike. Mboten swalike tiyang lanange Kristen utawi Yahudi, wong Islame wedok. Mergo cara teorine kemungkinan penguasaan wong lanang. Jadi nek wong lanange Islam iku tetep mungkin nguasai bojo Kristen ya. Tapi ora swali. Mulane sing ngene dibatas sing halal wal muhsanatu minal mu'minat wal muhsanatu minal ladina utul kitab min qablikum. Dadi wong wedok. Mulane sampeyan ngaji fikih nganti mati lah ora ana takbir saling silang total iku beneran. Tetep batase wong wedok. Jadi wong Islam iku oleh ngawin wong Islam dhewe. Nggih. Jadi wal musonatu minal mukminat. Nggih, wong Islam oleh kawin wong wedok Islam lan oleh kawin wong wedok ahli kitab. Tapi boten terus ini bukti agama toleransi boten saged sampeyan natijano nggih kesimpulan berlebihan terus mau terus liar nggih kesimpulan yang liar. Lintas agama. Kalau gitu lintas agama ndak apa-apa. Jadi rugen itu ragu Kristen boleh, asal gelem lho yang Kristen itu. Oleh kan, tapi masalahnya gelem ta ora, nah oleh. Terus niku asli teke Quran. Terus adus wau menyangkut asu, kados masalah asu. Terus ana masalah ijtihadiyah. Imam Syafi'i ketak darani maksude ahli kitab sing khalisa. Ngono kaya rugen tau ngaji ya musuh. Ahli kitab sing khalisa. Lah khalisa opo? Iki ku naman. Khalisa ahli kitab sing tercampur. Sing imane jejeg. Apa sebab? Limane cek ya Islam itu kan ngoten nggih. Kalau apa barane ahli kitab. Lah jare tokoh-tokoh sing modern wis pokoke Kristen ngerayu gelem. Lan kados Yasir Arafat pas nikah nggih bojone terus napa?
Ini kata anak tokoh-tokoh dunia. Ada Jamal Mirdad keyakinannya dia ngoten labil dan. Anak cara kula ngoten niku ora ndadekno niku Gus tiyang Islam ra Kristen aku ora kuwatir. Rugen Mustofa nang apa ben tak ngono kaya mungkin ora mungkin. Tapi itu teks ya. Jadi ini menunjukkan Quran itu yang paling anti itu sama ateis, sama orang yang tidak bertuhan. Karena dalam banyak hal Quran itu mau ngaku Yahudi Nasrani. Dalam banyak hal artinya tidak semua tentu. Seperti Nabi mau dilawan. Quran bolak-balik mengatakan laqad kafara alladziina qalu innallaha wal masiihun ibnu Maryam. Akidahnya jelas dilawan, Trinitas jelas dilawan. Tapi dalam banyak hal Quran itu ngakui keberadaan hati kita. Karena tetap dianggap lebih baik. Orang bertuhan tetap dianggap lebih beretika, bermoral ketimbang orang tidak bertuhan. Sampai jadi presiden, mimpin orang bertuhan tetap lebih mudah. Karena kalaupun undang-undang negara itu belum optimal, kalaupun hukum-hukum negara belum optimal, kepolisian negara belum bisa mengawasi, tentara belum bisa mengendalikan, orang beragama tetap takut bikin kerusuhan, bikin apa. Karena mereka sebelum ada negara sudah takut Tuhan. Iya betul. Tapi kalau orang nggak beragama kan tidak ada yang ditakuti, ya betul. Itu kenapa di sini sering disamakan masalah makanan, bahkan masalah berkah. Bahwa memang dalam mazhab Syafi'i itu syaratnya ketat. Ngene wae ono kholi sono apa. Tapi kula mboten kepengin bakas detaile Mas Surya. Bakas betapa sering sekali ahli kitab disejajarkan dalam hukum-hukum niki. Mereka tetap cara sampean hubungan itu luwih gampang. Sampean titip dhuwit ning pendeta 1 miliar. Ambek ning PKI luwih gampang ning pendeta. Ke pendeta wis itu dosa. Nggih mboten. Sampean titip dhuwit ning gone Paus Yohanes II tetep percaya timbang titip ning PKI. Jadi dalam banyak hal ahli kitab itu kan nilai percayanya sama Tuhan yang akhirnya mudah stabil. Itu kenapa di Quran biasa disebut ahli kitab disejajarkan sama Islam ya. Cuma jangan kebablasan terus sampean wah ini pluralisme cocok gini. Terus, wah ini berarti benar yang liberal jadi lintas agama itu tidak masalah. Nah, sampean dhewe sing gawe kesimpulan ngono. Nggih mboten. Nah kula tak sebutno dalam hal ini terus masalahnya ini gitu tuh. Oh, paham gitu. Tapi sampe rasa jero-jero malah kok salah natijam malah karo-karuan. Kemarin ngaji ngeten niku riskan. Sampeyan puede dibule gek seneran kok. Bar nerang malah keliru malah karo-karuan. Tapi yang jelas ngoten. Khilul lakum antang ikuna ida itu guna ujurun. Tapi nak kawin ya kelar muda iki. Coba santri kawin numpang. Lho ning kene karuan kan. Dadi syaratnya kawin halal iki diterusno ida itu muhunna ujurun. Nak kowe kuat biaya. Biaya muhurun dah. Uksinina kare ihsan tegese biro-biro mahar. Kepancen standar Quran ngoten tetep arijalu qawamuna alan. Ya wis ate ngawin Cina lah Kristen lah tapi ida itu muhunna ujurun. Mungkin nak kuat biaya. Itu akal-akale santri. Ukuran manfaat mantu juga. Ukuran terus dene dibiayai semenenge ra karuan. Ora ana hukum ngoten niku. Nah hukum wong lanang tetep biaya. Mulane kula pertama, kula termasuk riyen zaman teng sarang mun darani ngalim. Kula kepengin kerja mugo trauma. Saya itu melawan hukum yang berlawanan sama Quran. Kan kita lucu deh, kayak kula Mustofa Rugen nak santri. Di satu sisi ini kula ngomong tenan, tengene masjid tengene sing ngaji teng mriki Banten. Di satu sisi kita santri itu kan yakin tiap hari kita itu ngaji alar rajul nafaqatu ahli wa mamunihi wa man talzamuhu nafaqatu wong lanang wajib ngrumat bojo. Iku panggonane tempate. Nggih mboten. Ngaji Quran nggih arijalu qawamuna alam. Tapi di saat yang sama kita punya mitos di mana ukuran ilmu manfaat itu nak kowe nganggur dipek mantu wong sugih. Terus kowe duduk manis. Nggih mboten. Padha menyangkut jihad nggih ngoten. Kula sering ngomong Mas Romanto. Wong Islam iku walak-walik, terutama santri. Di satu sisi zaman sampean ngaji Quran, cek mbok apal lo cek kowe ngaji tafsir, tetep wajah itu bi amaliku mban. Kowe nak jihad mesti nglibatno dhuwit. Pasti kowe urun. Nggih, nglibatno dhuwit artine kowe urun. Ya urun dhuwit waan fusikum. Tapi di saat yang sama kowe duwe mitos ukuran ilmu wis manfaat duit untuk teko dhewe. Lha aku ora wae. Di satu sisi mental jihad itu kamu melibatkan uang kowe urun. Di satu sisi kowe meyakini ukuran manfaat nek duit teko dhewe. Itu bener dia. Memang nyatane ngoten nggih. Saya juga sering ngalami. Saya itu makanya saya itu termasuk orang alim yang ingin mendekati ideal. Mboten perilaku, mboten akidah. Makanya saya tetap kerja karena dengan kerja saya punya uang bisa urut. Meskipun saya tidak bisa mungkiri fakta rahmani Allah, kalau sering salami template, ini kalau ngomong jujur. Tapi jangan sampai pepes disalami template terus gawe ukuran.
Nah ukuran suksesnya dadi wong alim alamat ilmu manfaat, duit teko dhewe. Itu salah. Nah itu tetep salah, mergo jenenge wajah itu tetep baliku. Syariat Quran mbok wolak-walik buat aqimus salat, wa atus zakat ngekeki zakat apa nampa zakat. Mbok takono iki paling bento tetep wa atulan ngekeki sira kabeh zakat. Ora iso pepe sampean pepe nampa zakat terus wa atulan ngekeki nampa kena. Ora iso tetep syariat Quran ya wa aqimus salat, wa atus zakat tetep kowe kon zakat. Jadi artinya apa? Yang dianjurkan Quran tetap standare memberi zakat. Soal ki nampa ku takdir, tapi disampai udah disare. Lho benten lho. Sampai harus meyakini utek tegir sampai udah disare. Lah sama ini kan enggak, di satu sisi kowe yakin kebenaran Quran. Di satu sisi kowe dhe mitos versi dhewe. Mun sampean tobat mumpung ngaji mbek kula. Keliru nih. Jelas kuwi. Lho kula nu menangi, kula ngomong jujur. Takokne balik man. Kula niku nate ketua Ma'arif teng Sarang. Cara teng mriku niku wong alim, ketua Ma'arif. Kula kerja wong protes. Gus wong alim kok kerja. Wah mana? Pas niku bet mantu sugih barang alamat ilmu manfaat apa Pam niku nggih ngoten, jure kula paling alim bet mantu sugih barang mulai kiai gedhe mbek kiai kere. Mau wong tambah yakin Gus Bak ilmu manfaat apa sebab mantu napa? Tapi kula ini kan ahli Quran. Alamat ilmu manfaat, mergo ilmu sing nglawan Quran. Alamate hukume Quran ar-rijalu qawamun 'alan nisa. Nah aku pasen no nisa qawamun 'ala rijal. Malik Quran dia ilmu manfaat. Malik Quran dia ilmu manfaat. Manfaat jadi kan. Kulo tetep kerja. Lah bapak kula ora modern, bapak kula nu tiyang hafal Quran. Ora tuh bener. Jadi kula asal kerja terus. Kulo teng Jogja 8 tahun. Terus terakhir sial ketemu Romanto akhirnya mulai. Kulo nu tak nate menikmati ibadah. Saya itu diketuku batang tanda kok Mas Bro. Saya paling betul Mas Bro, mergo padha wali Abdul. Oh, maksudnya wali bingung. Tapi sing jelas, wong alim pancen gampil nggih. Uzlah nggih seneng kumpul wong nggih seneng. Mergo uzlah nggih seneng, kumpul wong nggih seneng. Mergo nggih terus ana urusan. Lan kula ngomong mbek Roman. Kowe wis dus, dadi aku kumpul wong kudu manfaat tenan. Ora manfaat nggih napa? Dus. Mergo kumpul wong mesti nate ngrugekno tiyang. Kulo mau disalahno misalnya ngrugekno Romanto. Lah aku salam kenal. Dhisik aku ora kenal ora tau ngrugekno kowe. Kowe ora tau ngrugekno aku. Aku tetep mau disalahno. Ora kok mokong boten, salah dhewe. Nek mau bubar saiki kan gak masalah to, Gus. Tapi sing jelas jenenge kenal mesti wonten madharate wonten manfaate. Cuma cara syariat Quran manfaate kudu optimal. Iki jenenge wasaru ila maghfirati mir rabbikum fastabikul. Orang tuh harus berlomba-lomba. Manfaatnya harus optimal. Lah negatifnya itu sebagai takdir manusia. Jenenge wong ora duwe kekurangan. Pancen urip pancen ngoten cara apa? Nak duwe apik kudu optimalno. Nak kekurangan takdire pengira. Anggap ae kekurangan sebagai pengekang kowe ra takabur ora ujo. Sampai nak apik nikmati. Alhamdulillah kok apik. Nak pas elek. Anggap ae ben aku ora ujub. Jadi kan tersempurna. Tapi memang begitu. Nggih, jadi sampean kudu yakin begitu. Jadi ilmu itu begitu. Paham ya? Jadi kudu dirasakno tenan. Idza ataytumu huna ujurahum ya dadi alamate ilmu manfaat nggih sing nglakoni perintah Quran hadis. Lah mitos iku nak sing sesuai Quran hadis dipercayani. Nek ora percaya nyatane do mitos ngono uripe do ruwet. Manten keliru. Memang kita di pondok manapun, ndak Sarang, ndak Lirboyo, ndak Ploso, ndak Jogja, ndak mana saja, asal pondok salaf sing ngoten. Di satu sisi kita ngaji. Dan dalam ngaji yang ngertos lho jenengan nak kiai mang wong lanang wajib nafkah bojone. Namanya ya ar-rijalu qawwamuna 'alan. Tapi di satu sisi selalu ada mitos yang beredar. Saya belum hafid ilmu barokah. Saya itu pemantau sugih enak dene. Ngoten. Ngoten. Wali ge ngoten. Kalau jit. Wali ge ngoten. Di satu sisi ku dipuji. Wong iku ora tau kerja. Saking tawakale, saking tasawufe dipuji. Tapi manusa ya lucu. Engkau ngukur prestasi nih. Oh semono ora kerja lah duit teko dhewe. Lho prestasinya kok urusane terus duit. Di satu sisi dipuji sufi, di satu sisi prestasinya kok urusan duit. Lah nek muji sufi mesti ngeten. Ya iku lho sufi, ora kerja. Ya ora tau susah. Ora kerja lah tetep salat, ya tetep ibadah, tetep mulah. Ora ojo nyebut duit nek konsekuensi wis ngelem sufi. Nggih boten.
Tapi di satu sisi kowe ngelem sufi kok prestasi ini urusan duwe. Lah itu kan. Lah itu bukti kalau kita ini masih awam. Jadi tak omongan tak arut tapi ora beban. Omongan tak arut ora napa? Ora beban. Santai wae nyongkone wis bener. Tapi kelebihan wong awam meneh ngoten, salah PB. Salah napa? Salah PB. Ngoten niku. Ngoten bener. Musinina kali Ekson kabeh, sete terhormat kabeh. Maksudnya terhormat iki nek seneng wong wedok terhormat mutazawijin tegese dikawin. Ora musafihin ora nerang-nerangno ora selintutan ora nerangno mukti ini nabi zina bina. Kale terang-terangan kelan zina. Samane terhormat itu dikawin, ora kok zina. Iku fal yatazawwat fa innahu aghaddu lil basar wa ahsanu lil farji. Wala mutakhidhi ahdan lan ora digawe simpenan. Minhunna. Jadi sampean nek dadi pejabat, dadi kiai, dadi wong cilik, wong gedhe, sawangane khusuk, nak kawin resiko tapi tetep ngono ora usah kawin. Niku ning Quran dibakas ngene jenenge mutakhidhi ahdan minhunna. Tusirruna bizina bihin. Nah, ngawin moh tapi ninggalo ya moh. Akhirnya jalan tengah tusirruna bizina bina rahasia sih. Jadi Quran wis dibakas ana wong sing model-model ngoten. Wa man disapane wong yakfur kafir sapa man bil iman iklan iman. Ayar tabdan tegese murtad sapa man faqat habitu amalu. Monggo teman-teman kalebur apa amal iman. Ayo solihu sing saleh qabla dalika sedurunge iku. Wong nak kafir, amal saleh sedurunge kafir dilebur pisan. Misale sampean mukmin terus kafir, amal zaman mukmin jadi dilebur. Ayo saleh qabla dalika. Fala yutadubi monggo ora diilang apa ya amal walai sabu dan ora den ganjar apa ali ngatas amal. Wa halite man fil akhirat maksud minal khasidin sing tuna kafir. Ida mata nalikane mati sapa man ali ngatasé ikilah kafir. Ya ayyuhalladzina amanu eling dong sing iman ida kubum nalikane ngadeg sira kabeh areptum alqiyam nalikane ngarepno qiyam ila sholati maring salat wa antum hadati sira kabeh mudhisina hadas kabeh faksilu ujaku mongko baso wajah sira kabeh wa ijakum lan tangan sira kabeh ilal marafiki sertane sikut rata-rata ulama darani ilal marafiki sertane sikut jadi ngaten niki kan sikut nah ilahi cara bahasa Arab kan tok sikut dan nak tok sikut itu resikone kuwatir sikut itu dianggap batas yang enggak ikut dinak tok sikut kan kuwatir dipahami sak menten nggih. Paham ya? Jadi basuh tangan untuk sikut berarti dugi mriki to ya. Tapi ilah te mriki maknane ma'a. Mulane iki nak mani ilal marafiki sertane sikut. Jadi ora tok sikut tapi nglibatno sikut. Mulane te mriki ilah ditafsiri ai ma'aha. Tegese sertane sikut. Ini jenenge nahwu. Ora ilah ana ma'a. Nak wong sing ilmu nahwu anyaran terus takok nahwu. Aku kula niku mun ketuan ilmu nahwu sing anggap biasa nih repot dan mulane. Malah jen repot. Urip niku repot terus satu. Sama bayana dusun kalian terangno imam apa sunatus sunnah. Wamsahu birusi lan baju sira kabeh lan kepale ra kabeh. Niki nahwu male alfa tibak lil sakron esok. Nahwu nek. Ayo aku tegese mbak apa nempelno sira almasa ing masuh biha kelawan ru'us min ghairi isalati ma'an tanpa ngalirkan air iku mazhab Syafi'i wa hale utawi wa ismu jinsin wa tiurus ismu jinsin jenis ngaten iki mazhab Syafi'i ngaten kula terangno wamsahu birusikum basuh kepala dadi roksun artine ndas itu kepala sak merungokno tenan berhubung ndas artine ndas kepala cara mazhab Hanafi wajib ngeten minimal ngeten ngaten lho, proses ngaten. Nabi Ibnu Abbas nak nyantono nggih ngaten. Ibnu Abbas. Nggih, niki mriki nggih, terus ngaten. Ngaten. Ngantos ping 3. Yabda'u bi muqaddami ra'sih ila mafraqi ra'sih, summa ila qafaru. Summa yarud duma nggih. Teng ngoten lho. Ya kan ya. Sok ngaten. Itu sing ulama ijma' mesti sae. Sampeyan wudu model ngoten ulama ijma' mesti sae. Kok Hanafi nggih muni ngono, tapi iya muni ndak afdole. Cuma berhubung masalah istihad, Imam Syafi'i aneh meneh. Di mazhab endas yo endas. Kowe jual tas ruhin samene yo endas. Mbok dulet ngene jenenge dolat das ruhin. Dadi iku masalah. Cangkem elek kan ngoten. Lha niki cerita. Mbok tabuk kena ate yo nabuk endas. Mbok dulet yo jenenge dulet das. Padahal kena sithik iki mboten. Lah nek ngono berarti ora kudu kabeh. Pokoke kena endas. Akhirnya terus Imam Syafi'i wudu ditulis. Iku gara-garane pokoke ndas iki jenis ndi wae jenenge ndas. Lah niku, tapi sing jelas nak zaman Nabi sampeyan nak ngaji hadis-hadis kana Rasulullah idza masahara tahu yabda'u bi muqaddami ra'si ila mafraqi ra'si summa ila qafahu summa yarudduhuma jami'an. Dadi ngaten persis ngaten.
Kabeh guru kula nyontokno saking sanate musalsal mesti ngeten nggih. Ngeten ngatos ping 3. Ya, dadi nek Abu Hanifah Imam Malik darani kedang. Dadi Imam Abu Hanifah kalaupun sebagian minimal kudu nasihat, dadi sak tangan. Nah, mulane nek kiai-kiai sing ijek kiai atau santri sing ijek khusuk minimal tuwabokno. Minimal sak ndas, sak tangan to. Tapi nek kena engkel didulis. Nek ku repot nek ngono tetep keliru kena nganti dulitan barang. Meskipun sah ya, tapi resiko. Sah ngoten niku resiko. Nek saya sah cara mazhab Syafi'i. Tapi wong sami ngecek. Saya fi mongko cukup apa akal masih di sini perkara yang dua yang bener ya apa ismu rofi ali ngatas simak. Wa utawi maes duka ali ku masubak di sarotin jajal. Masuk sebagian rambut, ora sebagian rambut mau ditulis wa alaihi Syafi'i. Nah iki diterangno wa alaihi Syafi'i. Artinya karena mazhab lain mengatakan itu ndak sah. Paham ya? Masih Imam Syafi'i lah darani sunate ora ngono iku standar minimal. Jadi ora kok darani Imam Syafi'i sunate dulet ora ngono maksudnya ngono lah ya sah tapi ora idi. Ya kados tumak nina lah. Tumak nina itu bi qadri subhanallah. Tapi standare kados ye Jawa ge subhanallah ping 3. Ngoten niku. Dadi iku standar minimal. Kayak mangan itu. Omangan nak 50-an asline kan pun waret to nggih. Tapi ora iso ngadeg rugen. Nah, terus akhirnya orang piring. Itu ideal. Mumpung gerak. Ay, mau gratis ya. Wa arju wa alai syafi wa arju lakum lan sikili rokabe binasbi atfan alai diakum wa bijari lan diwaca jer alal jiwar yang atase atap nanggani. Nahu meneh. Dadi wam sahu biru usikum wa arju lakum nak diwaca nasab iku atap ning wae diakum. Nak diwaca wa arjulikum mergo lafate jejer biru usikum. Sikum kan jer. Berhubung jejer ketularan melok jer. Dadi ana nahu di Eropa krana jejer. Maksudnya nasab berhubung jejer-jer melok napa? Hukum perkara jejer. Ya kaya kira kiai jejer kiai terus dianggap napa? Jejer. Kayak materi kan wonten to. Misale sampean kiai ngalim. Wong sing ngaji, wah medeni wong murid wong alim. Padahal tetep wae masa murid wong alim tetep ora ngalim. Tapi diwedeni tiyang mergo murite wong alim. Niku tok murite Bali Maksum. Lha ora Bali Maksum top hubungane, Mbak. Niku mergo alal jiwar nagani. Mulai dhisik nagani yo dibakar. Ilal kabin, ma'alma serta kabin. Iki ilah di makna ma'alma. Jadi ora maring tok tapi yo kabane melok. Ma'alma tegese sertane kabin. Kama bayarat kalau jelasna ing mawa pas sunah. Wa mau kabin alas mani balung loro ana si ane kan tukul karone bikul rijlin. Lan saben-saben sikil inda mafsolis sak nalikane napa ros-rose glamaan. Pokoke mun iku wal kodam lan glamaan sak napa. Niki lho nek wong Yogyakarta mane napa niki lho. Niki lho poros sing niki niku sat. Nak kemirian niki. Niki jenenge sat. Nak niki kodam. Nah, terus wae ngoten niku. Wal faslu bainal aidi wal arjil amasulah birasil mamsuyu itu. Wal faslu te ngekeki fasal, ngekeki pemisah. Bainal aidi antarane tangan wal arjil lan sikil, lan masulah kang den base birasil lan sira al mamsul kang den rusak. Iku yufidu maidai apa ikhlas faslu cita tartib wajib tartib. Pito harati hadil ado ing dalam nyuceni ilang pira-pira anggota. Ya, jadi wudu kudu tertib ya. Bar rai terus tangan, bar tangan napa? Sirah, bar sirah terus nembe sikil. Tapi tertib yo wali sapi. Nah, iki repot. Ane wonten tiyang bar kaji terus wudu sikil sik. Ora ono Mekah yo biasa wong wudu sikil. Malah mau agar masalah ijtihad ku mesti hilaf. Mergo masalah ijtihad. Ane mau terus wau menyangkut asu, menyangkut wudu. Tertib mawon gitu mriki wali. Ngepancen repot. Imam Syafi'i dhewe yo lucu. Sampe nak ngaji muin. Ini takokno Mustofa Taruhin. Nah, sampean ngaji muin ra? Ana wong wudu slurup, nggih. Ben ana ya. Wong slurup ning gone kali. Terus niat wudu sah ta ora? Cara mazhab Syafi'i. Sah kan? Senajan to ndekne niate mau sekian detik. Yang diandekan tertib ora kasil tertib. Lan ajaran Islam berarti tertib to ora? Wong surup langsung dadi to. Agak tertib to bener. Wong spontan roto. Lha Imam Syafi'i ngono iku darani sah. Tapi di saat yang sama darani wajib tertib. Emangnya aku mau ngoten, tapi madzhab paradoks.
Itu kali ngoten. Wong ora aneh Gus, berarti Imam Syafi'i paradok. Paradok Imam Syafi'i tok. Kaya kowe dadi kiai, umat Islam kudu sugih kecil kere. Lah dene paradok wong urip biasa paradok e mboten. Ra iso sampean protes kiai, lha jeneng mbak kok melarat. Padahal nak nyari atau wong Islam kudu sugih. Jan penting sementing kudu jujur ya. Manyen apike ngoten. Soal kowe ra iso nglakoni ya wis kudu tetep ngomong kok. Jadi sing apik jujur ngoten meskipun kok parah. Jadi misalnya kalau Rukin tetap standar. Nabi itu wonge pemaaf, orang muring-muringan. Lah tak untuk para dada miroran bakola. Ora iso diprotes. Lah jenengan piyambak ya kok sering muring-muring. Ora urusan kok nek pas ngaji tetep nerangno nek Nabi. Akhirnya aku iki jujur. Lah ya Nabi ra kaya aku. Tapi ora iso teteh kowe muring-muringan terus hadis iku mbok takwil, nggih mboten. Malah sampean ora ju. Sampean nggih ngoten, masa numpang bojo nak ngaji tetep wong lanang wajib nafkah sing wedok. Omah iku wajibane wong lanang, ora kewajibane wong wedok. Sampeyan ra iso payu lho jenengan kok manggen omahe bojone. Ora iso, iku tedir nak syariat ora ngono. Wah, hukum mau hukum. Nggih mboten. Ora iso hukum bolak-balik perkara kondisine sampean. Ora iso. Ya pancen ngoten. Niku pentinge ki jujur ngoten niku. Ora iso nglakoni lho pokoke diomongno jujur. Lho tenan niku. Wa yuqadulan den alab nasunna pa ujubun niati wajibin niati inna mujil ado kawiri qaliane. Wajil ado minal ibadah. Wa ing kuntum lamun ana sira kabeh junuban junub fatahari mengko suci fakta iki. Sama kabeh sira kabeh. Ing kuntum lamun ana sira kabeh mardo iku lara. Maradun si lara ya duru yang bahaya ing marat. Apa almau bahaya. Sakit yang menjadi alergi dengan air. Ala safaran ing atase lunga musafirina. Aja kata-kata sapa hadin salah siji nunggu sing sira kabeh menawa saking kon ngising. Nggih, hadasa tegese hadas sapa wong. Kok ngising maksudnya hadas. Si orang ngising lah misalnya ngentut sing hadas. Alamat tumunisa utawa pe demek wong wedok. Ya kata alamat tumunisa nganti sakniki perlu dingertos. Atau kamu menyentuh perempuan. Jadi istilah aslinya Quran kamu menyentuh perempuan. Terus madzhab Syafi'i darani, pokoknya lanang wedok bersentuhan itu batal. Cek baik kamu sebagai subjek maupun sebagai objek. Jadinya mustahil. Tapi madzhab lain ndak yang dikatakan batal Quran itu subjeknya. Aula masmun nisa, kamu pegang perempuan wudumu batal. Tapi Quran kan ndak mendiskusikan nisanya sendiri itu batal enggak. Posisi objek, posisi malmus cara bahasa nahwune, posisi isim maf'ul. Yang kena. Lah mulane cara sampean nak ngaji mahal iki, kapan-kapan mulane kula niku kepengin jamaah mriki iku nak saged nambel makhot ndambel. Kersane PD. Teng mahali diterang sebagian mazhab Syafi'i darani sing batal niku namung sing demek. Karena Allah hanya menghukumi sing demek. Sing didemek ra batal. Niku riyen rame kula zaman Mondok Kudus, zaman koran-koran Kudus. Niku sakniki kata iki alim nak fatwa, nak sampean haji utawa kesetuh wong wedok dan ndak bisa dihindari. Iku intikal mazhab. Di mana malmus asal kowe ra niat nyentuh ra dihukumi batal. Karena kayak di waktu susah menghindari bersentuh. Padahal kowe ra subjek, tapi nek kowe jawil yo wong kowe sing nyentuh ya kena hukum batal. Paham? Mergo Quran nyebut aula mastumun. Ya, sampean ngaji teng mahal yen khilaf ulama ngoten wonten sing darani subjek atau objek sama-sama batal. Dan itu yang dianut orang Islam Indonesia, NU terutama. Tapi kiai-kiai NU sing alim nggih untuk kondisi tertentu nggih kados pas tawaf atau pas kesulitan air milah sing batal hanya lamis, hanya subjek. Sing malmus ndak batal. Jadi sampean ngoten. Tapi itu tadi untuk orang NU memang rata-rata fatwa sama-sama batal. Cuma untuk kondisi yang susah kayak pas tawaf mau cari wudu lagi kan susah dihukumi napa? Lamisnya saja, malmusnya tidak batal. Sabab komisu fi ayat nisa. Sabab tetap komisu padane ayat ulama sunisa fi ayat nisa ayat nisa. Falam tajitu mongko ora metu sira kabeh mak ning banyu badat utawa bisa sing golek mak. Fataya mongko golek sira kabeh eksidu dikse. Eksidu dikse nejo sira kabeh seidan thayyiban ing turab sing suci. Turaban thayyiban dikse turab debu sing suci. Famsahu mongko baso sira kabeh wujuhikum lan wajah sira kabeh wa idiakum lan tangan-tangan ira kabeh. Famsahu wujuhikum wa idikum lan tangan-tangan ira kabeh ma'al mirfaqan sertane sikut loro. Minhu saking istilah bidor bateni minhu saking laturab bidor bateni lan rong pukulan. Rone kok ngeten iki. Wal ba'u tiba bilek lefak rono ilsaq. Nahwu meneh. Tiba maksudnya disentuhkan ilsaq ku penyentuh. Wa bayanan lan jelasno apa sunnatus sunnah anal murada sak terus dikarepno isti'atul adwan. Iku ngratakno dua anggota bil masjid lan masuk. Maju itu kok. Orang ngersakno sapa apa.
lihat ala supaya gawe sapa wa alaikum ngatas sira kabeh kharajin sang kesempekan. Di Allah tidak menghendaki ada kerupekan, ada kesempekan. Doikin tegese kesempekan. Lan nek ngaji santai mawon. Allah yuridu wa bikumul yusra wala yuridu bikumul. Wong apa ora seneng sing sumpek-sumpek gak seneng. Wis sing gampang ngono syukur. Wong sumpek kalau dilatih sampean mulai sumpek. Kulo nate protes sampe kiai sing sumpekan. Gus nak guyon kuraan. Nak sumpek mari putus asa. Lah sebutin Gus. Sumpek kalau sajenan latih kok nang omah ngerti ra di belajar ati duwe pun sumpek piambak. Akhire bener dengar. Jadi kula ora anu tak pikir. Gus sumpek ora dilatih. Nggih mboten. Memene saiki mulai ning tenda ora dilatih. Malah ora dilatih. Zaman sedurunge iku wis ada engkat. Jokono gempa kula sumpek kok sedurunge gempa ora tau napa. Ngene jenenge engkat. Zaman ono gempa nggih pun sering sumpek. Aman ra iso murid. Tapi ini Gus tambah parah. Mergo kowe tukang eling sumpek. Zaman ono gempa eling sumpekem lah saiki amen eling sumpek ya tambah parah. Mergo kowe ra terlatih eling nek mate Allah. Fadkuru ala. Nah sampean eling nek mate Allah terus boten cara berpikir. Zaman ono gempa ya ono rahmate Allah. Bar gempa ya ono rahmate Allah. Carane ngomong terus ngoten nggih. Zaman sedurunge gempa ya ono rahmate Allah, bar gempa ya ono rahmate. Dan itu yang digedaki Quran. Fadkuru ala awwil alakum tuflihun. Jadi orang itu disuruh lebih eling nikmat ketimbang eling musibah. Mergo eling musibah dadekno suudan. Mun sampean misale di bojo, contoh sing gampang. Bojone sampean ora iso. Tapi misale sampean eling kelebihane sing gelem pira-pira wong iku sing gelem aku. Ya, eling kelebihane aku ora tau di dhuwit, ora tau ditun. Nah eling kurangane kan suudan. Terus nganggep iku takdir terburuk dalam. Mangan ki ngoten. Kowe nek eling nikmat tetep syukur. Misalnya sampean mangan sego mbek tempe, sampean sedar gara-gara saya makan enggak kelaparan. Itu gampang syukur. Tapi nek sampean eling, wah ini enggak memenuhi standar 4 sehat 5 apa. Jadi orang itu dan yang dikehendaki Allah, orang mengingat sisi sing dadekno syukur. Niku fadkuru napa? Ala artine pira-pira nek ya mulane Imam Abdul Qadir tak ngendikan sampean sing ngapal manajib. Ngendikan napa al-faqiru sabir afdalu minal ghani sakir. Tapi terus dia muni, sing paling dhuwur menawa al-faqiru sakir afdalu min rumah. Ono fakir gampang syukur malah afdal. Mergo syukur tetap selalu lebih baik. Nggih mboten terakhir kan ditutup. Lah fakir kok sabar, apa syukur ora sabar. Fakir sabar wis hebat. Hebat mana ya fakir ya syukur. Hebat lho, ora dudu iso guyu jos lho. Gimana? Lah ada duit guyu kan biasa gitu. Ora iso di duit tetep syukur aja. Nek sabar biasa. Biasa adune lho nggih. Ora di duit ora sabar gitu. Tapi ora di duit tetep syukur hebat to. Sampeyan mungkin makan tak didono tak pire. Jadi sampai kosir terakhir diputus wal faqiru sakir afdalu min huma. Terus paling rano tandinge wong fakir ya syukur. Oh jos paling jos gini ku. Makom paling dhuwur nih. Ganti syukur ya. Wis tenan macam ngoten. Fadkuru napa? Ala Allah. Wal yutimmal wala yuridu wa. Do iken mimma sing perkara fardhu kang mercana sapa wa alaikum atas sira kabeh nabuti sing kudu al-sira atus wa ta'mulan kaya aku. Wala yuridu tapi ning kersane sapa wa li tahira supaya nyisekno sapa wa kum sira kabeh. Menak ade sing pira-pira hadas wadune bilan pira-pira dosa. Wal yutimmalan supaya nyempurnakno sapa wa nikmat ing nikmat wa alaikum atas sira kabeh. Nikmat disempurnakno bil Islam lan Islam. Ini mau nyebut Allah. Dibayani syara idin kelawan rangno pira-pira syariat agama la'allakum tashkurun. Menawa te sira kabeh ku tashkurun syukur sira kabeh. Lha niki amahu ing pira-pira nikmate Allah. Terus niki gitu terus buat waskuru nikmata wahi alaikum. Dadi wong kudu terlatih eling nikmat timbang eling musibah. Meskipun sebagai basariah ya wajar lah wong kadang-kadang eling musibah. Tapi standar syariat tuh orang lebih disuruh eling napa nikmat. Itu standar napa syariat. Memang secara basariah wong ya sering eling susah, tapi standar syariat itu buat guru nikmat tahu. Meskipun dalam realitas hidup tentu saja tidak ada kadang ya ada nikmat, tidak musibah. Tapi standar syariat orang disuruh ingat sisi napa nikmat.